Itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat berdiri Bapak Kepala Sekolah SD Tunggal Wonosobo lan ingkang Bapak Ibu lan ingkang kula hormati lan saking kula ingkang kula senangi. Monggo kita beliau panjatkan puji syukur kehadirat nama agung Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun maringi sedaya kenikmatan lan kewarasan ingkang sampun datangken adicara perpisahan kelas SMP 1 Wonosobo. Saking kula saking wakil kelas 9 lan ngaturaken kula wakil pemeriksaan kelas 9 ngaturaken pangapunten sing saageng-agengipun kangge Bapak Ibu guru sing sampun